Bismillahirrahmanirrahim. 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 Ayyuhal insanu eling-eling para menungsa. Ayyuhal insanu eling-eling para menungsa soliku kang soleh. Ida astazam tanalikane milang-milang agung kono sapa sira bi khidmatika kelawan leladi ira ila walidai kamaring wong tuwa loro ira filamalin dalem pira-pira amal wal khalati lan tingkal masyaqati kang rekoso. Fadzalika mongko utawi mengkono fadzalika mongko utawi mengkono istadzam tahu ilah iku lam yuqabil orang bandingi iku lam yuqabil orang bandingi kono podalik bimasakoti hima ing dalam rekasane wong tua loro ala tarbiyatika ing atase didik ira walidalika mongko lam yuqabil kakuhuma utai kake wong tua loro alaika ing atase sira iku adamu luweh agung min hakika katimbang hakira alaihima ing atase wong tuwa loro maula lamun kowe mbantu wong tuwa loromu pegawean sing berat-berat kuwi tingkah laku sing berat-berat kuwi nanging keberatan-keberatan sing mbok lakoni iku orang ngungkuli berate wong tuwa loromu anggone didik lan guwa lentah maring anake gitu. Senajan abote anak ngrewangi wong tua nanging orang ngungkuli abote wong tua anggone anggula wentah maring anake. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi nek gula wentahe wong tua maring anak kaya apa? Iku ana nggone wijil. Wijil itu pendidikannya anak yang sedang lahir dari kandungane ibu. Mulane diarani wijil mergo lagi lahir. Jadi mulai cilik nak wong Jawa iku diulangi kok lho wijil. Dedalane guna lawan sekti kudu andhap asor wani ngalah unggul wekasane tumungkula yen dipun dukani bapang den simpangi ana catur mungkur dalane wong sing iso migunani lan dalane wong sing iso dadi sekti. Iki nek nggone agama iku birrul waliden. Iki nek nggone agama birrul waliden. Nggone wong Jawa digawe tembang wijil. Dedalane guna lawan sekti kudu andhap asor wani
tumungkula yen dipun dukani bapang den simpangi ana catur mungkur dedalane wong sing supaya dadi iso migunani kanggo agama bangsa lan negara lan dadi wong sing sekti mandraguna ora terjas tapak paluning pandhe sisaning grenda syarate siji kudu andhapasar iki katik mlete katik sombong gak traweh kowe nggopo traweh kowe gak salat nggopo salat kowe gak poso nggopo poso wong kuwi ora oleh dalan sing kira-kira dadi menungsa sing migunani ora bakal kuwi dadi menungsa sing migunani ora bakal dalile wong Jawa dedalane wong sing migunani lan wong sing sekti iku kudu andhapasar kowe gak traweh oh nggih kula tak budal traweh mboten salat gak salat cung nggih salat kula nggih ora enggal-enggal nglampahi salat andhapasar terus dadi wong sing sekti wong sing andhapasar gak ana sing nungkari gak ana sing ngeplaki ora ana sing jotosi ora ana sing nyaduki wong andhapasar sing mlete-mlete iku ya diancam wong saduki jotosi macem-macem terus meneh syarat nomor 2 wani ngalah unggul wekasane kudu nomor 2 ne wani ngalah dikongkan-kongkon ya angger gelem dikono serandel sung ya sanggir dijupukno ngalah terus wae wong sing ngalah ngono kuwi bakal unggul wekasane jenenge Gus Wahid iku putrane Kiai Zuhdi Langitan dia cilik tukang natake gambarane mbahe ngerane natake gambarane mbahe natakne gambarane mbahe pinter ngeranu gambarane ditata anggerane gambarane tata sandale ditata tukang nyatakne sandalane mbahe wah iku bareng berangkat mondok nang gone tanah suci kono nggone Makkah kono pintere ra karo-karuan akhire dipek mantu karo Mbah Muslih Tanggir batal gagal terus dipek mantu karo Mbah Muslih Bandung Sari pinter terus dadi DPR nggone kono terus kapundhut syaratnya nomor 1 mau kudu andhapasar nomor 2 wani ngalah nomor 3 tumungkula yen dipun dukani kowe nak didukani pakamu, didukani mbokmu, didukani gurumu, didukani kiaimu. Iku tungkulana, rungokno. Perhatekke apa sing didhawuhke kuwi. Ditungkulana, diperhatekke, dirungokke. Bapang disimpangi aja ngantek bantah. Bapang disimpangi iki nyimpangi umpama kowe kepengin bantah aja nganti bantah. Menghindari omongan sing bantah karo wong tuamu iku. Bantah karo gurumu, bantah karo kiaimu. Kowe nek didukani aja bantah. Iki ngono gampangane. Bapang disimpangi. Jadi dituturi, disengeni karo wong tuamu tungkulnono, rungokno,
tungkulke rungokno karo kiaimu. Aja ngantek bantah. Bapang disimpan. Ana catur mungkur. Lah nek kowe wis bekti karo wong tuamu, bekti karo kiaimu, bekti negaramu, bekti wong tuamu, kadek dicatur karo wong. Lah apa le cung kowe adek nang gone pondok ana catur mungkur. Ora usah mbok sauri. Lah apa kowe nang gone pondok lho nduk ya ana yahene. Lah apa le cung nang gone pondok. Nek ana catur, ana omongan. Omongan sing ora migunani karo kowe, mungkur. Ora usah mbok rungokno. Iku kowe dadi wong sing luhur. Iki wong Jawa nak wong Arab ngarani birrul walidain. Nak wong Jawa wijil. Dedalane guna lawan sekti kudu andhap asor wani ngalah unggul pungkasane tumungkula yen dipun dukani bapang disimpangi ana catur mungkur niku dedalane dadi menungso dalane dadi menungso sing migunani lan dalane menungso dadi wong sing sekti. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Yajibu wajib alaika antase sira kono pantutia yen taat kono sapa sira humaing wong tuwa loro ida amara nalikane perintah kono sapa amara iku tasniah. Ida amara nalikane perintah kono sapa wong tuwa loro saene suci-wici fala taksi mongko jendurakane sapa sira saening suci-wici. Ya Rabbi bil lamun kowe diperintah karo wong tuamu taati. Aja nganti kowe diperintah karo wong tuamu ndurakani. Bangkang bantah ya budal tapi mbok longi. Dikon blonjo 100 mbok belanjakno sing 50 mbok delikno. Dikongkon blonjo wong tuamu 50.000 sing 10.000 mbok bateni dan seterusnya. Aja dadi anak sing duraka karo wong tuwa. Ila ida maro kejaba nalikane perintah kono sapa wong tuwa loro kaing sira maksiat dene maksiat bala tuti mung ora kena taat kono sapa sira huma ing wong tuwa loro. Dene wong tuwa loro kok ngangkon kowe nglakoni maksiat aja gelem. Umpamane ngene. Nduk kowe lah apa nang gone pondok barange lunga nang gone ndoli ngono ora apik. Umpamane oleh dhuwit akeh budal nang gone Singapura kono ora apik. Nah iki ora perlu mbok taati. Mergo perintahe wong tuwa loro maring perkara sing maksiat, perkara sing duraka. Ki ora kena ditaati. Jadi anak wajib taat karo wong tuwa kuwi mau yen perintahe wong tuwa iku apik.
Ngaji kono nduk aku ora kepengin kowe dadi wong sing muluk-muluk, aku ora kepengin. Aku butahe duwe anak, kepengin awakmu iku ahli ibadah, mari ngersane Allah njungkung, mari ngersane Allah bekti, mari ngersane Allah. Wis sap-sapane ra duwe apa-apa nggir. Angger kowe ngabekti cerdak karo Gusti Allah. Aku wis seneng. Liya dina ditiliki anakku nanti kemulya. Ditiliki jebulan nang gone pas salatan duha. Oh anakku ki menandi digoleki ngaji. Anakku ki menandi ditiliki nglakoni salat sunah. Dan seterusnya, wong tuane bangga duwe anak kaya ngono kuwi, seneng. Tapi susah. Lamun duwe anak, anakku ki mengondi cah. Mbah wong ngidul rono lho mau. Goncekan karo wong lanang-lanang ngono di goncekan telu ndekne doloh tengah kok. Sing wedok anakmu wedok mendoloh tengah, sing ngarep ana wong lanang, sing mburi ana wong lanang kok mau ngono. Ngono. Bangga para wong tuane. Wah, nak wong tuane bangga ya alhamdulillah anakku kok laris. Laris. Sesuk meneh malah dicepit nang nggoning becak. Kanan kiri wong lanang ngarep mburi, sing ngarep ya ana wong lanang meneh, sing mburi tukang becak. Kuwi. Wah, anakku saya suwe kok saya laris. Anakku saya suwe saya laris. Angger mulih pakane ditukokno mbako karo cengkeh. Ora ditukokno nganggo papire, ora ditukokno karo seke. Angger-angger terus apa? Angger-angger rokokan nganggo kertase anake, nganggo bukune anake. Kertase anake nganggo bukune anake, angger disedot murup. Angger disedot murup brengose karek sak sisah. Ha kuwi. Ki susah anak-anak ngono. Ila ida amara kamaksiatan fala tuti'huma. Nak wong tuamu iku mau perintah kemaksiatan aja mbok lakoni. Li anahu karana temen sedune kelakuan iku lato antarana taati iku maksud makhlukin maring makhluk fi maksiatil khaliqi ing dalem maksiat maring ngersane zat kang dadekake makhluk roa kang dadekake makhluk roa ngrataken ati sapa Imam Ahmad wal Hakim. Jadi la ta'ata li makhlukin fi maksiatil khaliq. Ora diwajibke taat karo makhluk selama itu melanggar dawuhe Khalik, dawuhe Allah. Jadi iki dalil iku la ta'ata li makhlukin fi maksiatil khaliq. Wong sing perintah maksiat maring Allah iku ora kena mbok taati. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza takhaddasta lan nalikane ngomong-ngomong kono sapa sira ma'ahuma sumartane wong loro, wong tuwa loro ira tahaddas ngomong-ngomong sapa sira kalama layinin ing omongan kang alus labi kalamin walidin ora kok kelawan omongan kang kasar wa jafain lan wong kang wangkot. Kowe nak omongan karo wong tuamu sing alus. Mo parmo dalem bapak wonten dawuh. Ha iku. Mi parmi dalem Pak wonten dawuh. Ha dadi nak omongan karo wong tuwa sing alus. Ora kok bareng sing alus iki terus ngene. Mi parmi dalem sendika dawuh Rama. Lah kuwi kecrok kuwi.
Ketrok njaluk ngetokno kayu randu. Njaluk dibelok. Halus, ora wangkot, ora kasar. Wa idza jalasta lan nalikane lungguh kono sapa sira mahuma semertane wong tuwa loro ira fala tajlis mongko ora kena lungguh sapa sira majlisan ing sak pelungguhan akla kale luwe-luwe luhur mi majlisi ka saking palungguhan ira ila biidni ma kejaba kelawan idine wong tuwa loro lil daruratin kalana darurat maulaya nak kowe kumpul karo wong tuamu, nak lungguh kowe aja ngungkuli wong tuamu. Kejaba nak darurat tur diijini karo wong tuamu. Contone nak nggone wong tuamu lesehan nak nggone ngisor ngene iki, kowe manggon nang nggone kursi. Ora kena kuwi. Kowe lungguh nang nggone panggonan sing luwih dhuwur katimbang wong tuamu kuwi. Kejaba nak darurat utawa kowe diijini karo wong tuamu. Wis nang nggone kono wae kowe lungguh ning kono ora apa-apa. Aku tak nang kene. Ya iku. Kejaba nak diijini. Nak ora aja pisan-pisan. Kowe mengkruk-mengkruk nang dhuwur bapakmu, mbokmu ning nggone ngisor. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Idza wafaqana likane nyocoki kono apa al muradatu perkara kang den karepake pira dadi kaklan karepe ira maira dadi apa wae ka semertane karepe wong tuwa loro ira fal takdim. Monggo dhisikake sapa sira iradatu huma ing karepe wong tuwa loro ila muradatan kejaba kakarepan gaira mardiyatin kang ora den ridani syar'iyatin kang bangsa sara maula kowe nak duweni karep wong tuamu ya duwe karep maka karepe wong tuamu iku dhisikke yen pancen kekarepane wong tuamu iku diridhoi oleh syar'i artinya karepane wong tuamu tidak bertentangan dengan hukum syar'i didhisikke karepane wong tuamu didhisikke. Anggitku anu cung ape tuku mobil cung. Kula nggih gadah karep ngoten kok Pak, ajeng tumbas mobil Pak. Tapi dhuwitku jek kurang kok cung. Nggih pun nek ngoten kirang pinten? Ya kurang bangsa 100. Kurang 100. Artane kula panjenengan nggih riyin. Kula tak wingking-wingking mawon. Nggih ganep-ganep ngene jenengan riyin. Oh iya nak ngono. Lah iki jenenge dhisikke karepe wong tuane katimbang anake. Selama karepe wong tuane iku ora bertentangan karo agama, ora bertentangan karo syar'i.